Bagong Mabuk. Mari kita saksikan. Ana ngene ya. Ora ati ora sapa. Ah iya. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku. Ya wis ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong lu rapi kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono wae dari namane. Ya suruh ke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sindan-sindan. Njur sapenake dhewe ora arep ngosek-ngosek nang kene. Ben pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Jangan lupa subscribe.